Semoga sesarengan maca basmalah. Dina iki bocah-bocah mangkat kabeh apa ana sing ora mangkat? Kabare bocah-bocah saiki piye? Saiki wis padha ngerti urung pelajaran apa ya dina iki? Aksara Jawa iku pelajaran apa? Ana sing wis ngerti pondok aksara Jawa iku cacahe ana piro? Berarti wis padha ngerti ya aksara Jawa. Saiki Ibu wiwiti pelajaran basa Jawa ing dinten menika. Materi pelajaran saiki yaiku aksara Jawa. Pelajaran basa Jawa ing dina iki Ibu mocoke tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran ing dina iki yaitu peserta didik dapat mengenal sandangan swara, yaitu ana ulu, suku, peper, taling, tarung, karo taling. Iki ana pelajaran saka aksara Jawa. Jadi apa iku aksara Jawa? Nah, dentau yang jalan iku sesebutan liya saka aksara Jawa. Jadi iku jeneng liyane. Cacahe ana pira? Nah, 20 aksara iku dumadi saka 20 wanda. Nah, pocapan utawa pelafalane Hana Caraka, Gata Sawala, Pada Jayanya, Maga Tantama. Nah, nang kene iki sing 20 mau kae, 20 aksara mau kae, kuwi jenenge aksara legena. Sing ana 20 mau kae aksara legena. Nah, saiki ana sandangan. Sandangan iku sandangan swara I. Sandangan swara I. Bentuke kaya ngene iki. Dadi nek kene kok ana tulisan aksara Jawa, yo ikine ana lembure. Kuwi misal engko ana aksara Jawa iki. Iki macane ha ha ha. Nek dikeki iki jenenge ulu. Sing kapindho ana suku. Suku iku yaiku sandangan swara u. Misale kaya ngene iki tuladane. Iki aksara Jawa. Terus ditambahi suku. Nah, asline macane ha dadi sing ketelu ana taling. Taling kuwi sandangan swara Nah, nek taling kuwi ditulis nang sisih kiwane aksara Jawa. Dadi kono kene iki iku duwe lambar soal. Nang kene mengko bocah-bocah barang dhewe-dhewe ora oleh nyontek.